tangkep. Pirang cap RT tidak laku. Ya ora ngono kok, ora ana piye. Kabeh do dadi senopati pate. Petro dadi temenggo kok aku RT iki adil ora? Lho. Hah? Ayo. Aku kudu dadi prameswari. Tak cocok sirahmu kowe. Prameswarine sapa? Prameswarine Ndara Abimanyu. Njuk kowe rabi karo iki no piye? Lah nek gelem dengkul kowe tengok kene wae. Wis kowe tengok kene. Ono. Orang ngono, piye? Mlumah. Ngene. Heeh. Dadi apa aku? Dadi paidon. Maksude? Ayo nek ratu idun nang cangkemmu kuwi. Gusti was mempeng ora. Aku dadi embanmu ya. Wah iya. Ya, sing lak sing sok barengi ratu nek metu dedeng ndang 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 semar nesu semar ngono kae ta. Ora sok aleman. Wis ngono wae, kowe pokoke engko dadi apa-apa sangarmu kowe seksi sibuk, Gong. Oke. Okay. Oh, Mas Senopati orang Malang krek ning ngarepe ratu. Yo, Bagong. Ah, ngono sopan dikit kenapa sih? Aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, neng aja ngono kowe. Iki kaya ya wong ora wani mbok ya menyang. Lah. Sing tuwa melu ngecak. Lah kowe iki ngayal kok, ngayal apa? Aku lho bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae, maleso, maleso ning kowe goleki Siwa Mandura. Wis kowe males, nyo males yo. Emo. Maleso ora apa-apa aku ora pasang walat. Nan? Yo. Asli lho iki. Tenan. Piye? Sakarepmu. Piye, Mas? Sakarepmu. Wis gawe maleso. Pisan bae tuk ngono terus goleki koko pra anu Siwa Mandura. Ah, ngapusi kae ya. Engko bales kowe ketara kedap kedip. Ah, mripatke mripate sapa wae kedap kedip. Gawe wis. Nan? Yo. Aduh, saya. Ya, ya. Gawis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene ra wani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono guyon. Guyon aku ki ratu kok dijak guyon. Rumahsane aku ki Nalendra nggih dicutuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digobali? Gus. Al-Fatihah kujuk Ki Seno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Prabu Paman Hale Sengguni Bapa Durna iki wonten dawuh Yai nggih wonten timbalan nggih dinten samangke kula boten badhe ngrembak perkawis kanalindran tuwin kula boten ngrembak perkawis kedhaton agengipun kula boten ngrembak perkawis kawula negari Ngastina namung wonten ing madyaning pasewakan menika istunipun kula badhe anyuntak dhateng gegembolaning raos kula perkawis menapa Yai boten sanes kejawi amung perkawisan tawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu. Badhe ngrembak menapa malih perkawis Pandhawa lan Kurawa? Menapa Yayi Prabu badhe damel karti sampeka srana nyingkiraken dhateng para Pandhawa? Menapa Yayi Prabu badhe damel sarana anggen paduka tansah tumindak boten prayogi kelawan kadang-kadang paduka para Pandhawa? Nuwun sewu Yayi. Menawi madyaning pasiwakan agung menika badhe ngrembak perkawis paduka anggenipun badhe damel srana lan cara damel kacintrakanipun para Pandhawa kula nyuwun pangapunten kula nyuwun pamit sababipun menapa nuwun sewu
Mejeripun Nyai Prabu menika emut. Mejeripun Nyai Prabu menika kemutan. Lan sak mangke mboten perlu dipun emotaken dhateng sinten kemawon antasipun Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil daging adaging. Pandhawa lan Kurawa menika tasih sederek, sami-sami turasing begawan wiyasa ing Saptawarga. Nanging sabak menapa pendak-pendak Baladewa sowan wonten Garing Hastina ingkang dipun rembak namung mejahi para Pandhawa. Pendak-pendak Baladewa sowan wonten Garing Hastina ingkang dipun rembak namung damel cintrakanipun para Pandhawa. Lurun sewu Yayi, menapa mboten langkung prayogi menawi jagat Ngastina menika dipunisi katentreman lan karukunan. Srananipun paduka kedah manunggal kalan kadang-kadang paduka para Pandhawa. Sumangga ingkang badhe mestani. Menawi kathah ingkang sami nyebat Pandhawa lan Kurawa menika tasih daging adaging, kuloran Pandhawa menika tasih sederek, menika sumangga ning wiwit biyen tekan saiki, wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos caprang, Pandhawa menika kula anggap satru mungging sanglakan. Yayi, kula nyuwun sewu, kula mboten butuh dipun wejang. Wonten mriki menika ingin dados Nalindra Duryudana, kula wenang murba moh dipurba, kula wenang masesa moh diwasesa, kula wenang mrintah moh diprintah. Kula wenang babaraken menapa ing dados wigatining pasewakan lan sedaya nayaka punggawa sesepuh ingkang sami rawuh wonten ing madyaning pasewakan menika kedah sami midhangetaken menapa ingkang dados kegembolaning raos kula. Nggih. Nah itu mekaten tumuli kula aturi paring dawuh. Badhe ngrembak perkara menapa antawisipun paduka Yayi Prabu badhe ngrembak Pandhawa lan Kurawa. Oh Prabu, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh saking panjenengan. Bentenipun Pandhawa lan Kurawa menika menapa? Mboten wonten. Dasaripun menapa panjenengan paring dawuh mekaten? Sekawit sampun kula aturaken sami-sami turasing sang begawan wiyasa. Turasing atapa rembesing madu menika para Pandhawa lan Kurawa. Mereka tumrap kula mboten wonten bentenipun. Menapa to sababipun kula matur kados mekaten jalaran raos kula menika ngrengkuh Kurawa menika tanpa beda kaya dene Pandhawa, Pandhawa menika kula rengkuh tanpa beda kaya dene Kurawa. Menika pangraos kula. Amargi kula menika tiyang sepuh. Kula menika sing dituwake, kula menika dianggep wong tuwa. Wonten pundi jamak limrahipun ing atasipun wong tuwa menika sumurup dhateng rayi-rayinipun, anak-anakipun sami bentak sirah, sami regejegan. Tertentu yang dipun ajab namung kerukunan dan katentreman. Nggih, matur nuwun. Nanging tumrap kula nadyan jagat menika walik watu. Nek Duryudana kon rukun karo Pandhawa, mboten badhe saged kelampahan. Dasaripun menapa? Dasaripun kula sampun nganggep yen to Pandhawa menika mengsah kula. Yayi, mbok sampun kados mekaten mangke riyin. Menapa to sababipun dene kula matur ing kados mekaten ketok banget. Yen panjen Pandhawa lan Kurawa menika mboten wonten bentenipun nanging sebab saking menapa gesangipun Pandhawa lan Kurawa menika benten. Gesange kempundi? Paduka sampun ngenyam kamukten negari Ngastina, Pandhawa sampun ngenyam kamukten negari Ngamarta. Nggih, dipun wawas kanthi netra lair panci sami-sami ngenyam kamukten. Nanging kula nuwun sewu. Batin kula menika dadi ratu ora jenak. Batin kula dadi ratu ora tentrem. Kula lenggah dampar nadyan kebegan Brana Picis, kula menika ratu derajat pangkat ora kurang ning nek sampeyan weruh karo kahanane atine Duryudana. Kakang Prabu, ingkang kula raosaken pendak dinten menika namung ras waos kuwatir semelang durga ngongso-ngongso. Menapa to sabibipun kula nggadahi raos kuwatir? Krana tansah gumana musik wonten paningalipun Duryudana menawi Pandhawa gangsal angucik ke Prabu Ngastina dan wurungo negari menika badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa ing mekaten Duryudana mboten nggadahi kamukten sak kadang kadian kula. Langkung-langkung menawi ngemuti dhateng lampanipun Kurawa lan Pandhawa kathah sanget bentenaken. Bentenipun pendak-pendak Kurawa gayuh kanugrahan. Pendak-pendak Kurawa mbudi daya gayuh wahyu ora tau kelakon ning Pandhawa mesti kelakon gayuh kanugrahan. Monggo padha-padha titahing dewa. Nek ngonten dudu Pandhawa lan Kurawane sing luput ning dewane sing banci dewanciladan menika ingkang kula mboten remen gesang wonten ing alam padang ing atase dewa nitahke titahe yen Pandhawa dibanci yen Kurawa dibanciladan wilah dalah jagat dewa batara mangkene piye Yayi.
kula aturi sabar sawetawis. Samun ngantos dengan tiga, ya Prabu menikah ngelepatakan datang poro jawoto. Ternyata ini pun jenis pun gesang pun terima diopoto menikah yang ditahakan poro diwo. Menawi ngantos pun jenengan menikah mangke paring dawing kados mekaten. Tumuli wonten dukani pun poro jawoto. Menawi ngantos poro diwo menikah dawahakan welak datang poro, poro titiang ngestino. Ateges pun jenengan menikah damel sengserani pun poro kawulo sak negari ngestino. Ulatri sabar. Sampun lepataken dateng para dewa nanging monggo kula aturi metang kula aturi anggelar tuwin kula aturi anggulung menapa to sababipun dene kados mekaten lampahanipun kula nuwun sewu menawi kula jlentrehaken menika mangke dalu mubut mboten wonten pedhatipun namung ingkang langkung wigati yayi dumrabi ing roko ing Mandura nuwun sewu menapa to sababipun dene para Pandhawa menika tansah pikantuk kanugrahan jalaran pono Pandhawa menika tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu mboten nate tumindak ingkang mengeng saking anggrang-gring kautaman mboten nate tumindak angkara budi candala nuwun sewu ingkang dipun tindakaken dening para Pandhawa menika bebasanipun paring sandang wong kawudan paring pangan wong kaluwen paring payung wong kudanan monggo katindakaken tanpa pamrih mila mboten nomo aneh menawi kathah sangganing para kawula ingkang sami tresna kalian para Pandhawa pamya Pandhawa menika manjing wana tertentu dipun wilujengaken dening para Brahmana ingkang mapan wonten telenging wana sabab para Brahmana menika kala wau sampun keputangan budi kalian para Pandhawa menawi Pandhawa manjing wonten ing Karang Pradesan tertentu saged dipun sengkuyung dening para kawula Karang Pradesan krana kathah sangganing para kawula Karang Pradesan ingkang sami keputangan budi kalian para Pandhawa upamiya Pandhawa menika mapan wonten satunggiling negari tartemtu nalindra wonten negari menika tansah njunjung dhateng para Pandhawa amargi negari menika nate dipun labuhi dening para Pandhawa menika lho yai dados tiyang gesang wonten alam padhang menika kedah netepi dhateng kewajibanipun sampun ngantos dupe paduka menika nalindra ingkang sugih tumuli ropian-ropian remen-remen mboten nate ngucapaken syukur dhateng resanipun dat kamur weng dat kula nuwun sewu dewa menika maha prisa gusti menika maha wikan gusti tartemtu paring kanugrahan dhateng umatipun ingkang tansah nguncepaken asta ngunjuk syukur ngersanipun dewa nanging gusti ugi badhe paring dedosan dhateng sinten kemawon ingkang lirwa dhateng kewajibanipun agami nggih matur sembah nuwun pengantikanipun Gusti Prabu Badi kula agem pawan wonten dawuh wonten pangandika menapa badhe paduka aturaken dhateng kang putra sareng kula petang-petang panjenipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu penggalipun janjanipun mboten kok perkara sengit ning perkara meri Bloko Suto pancen kula meri lan kamuktenipun Pandhawa ing atasipun negara Ngamarta menika namung sak pro 18 negara Ngastina ewadene kabagyan lahir lan batin sinanding dening para Pandhawa ning kula menika nadyan kebegan kabagyan lahir ning batin kula ora iso tentrem ora iso jenak ora iso jenjem sampeyan mang paring pangandikan supaya iso gawe padhang atine Duryudana nuwun sewu nggih menika sanes lepatipun Pandhawa lan Kurawa menika sanes lepatipun paduka anak Prabu nanging nuwun sewu menika lepatipun ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa sinten sing gula wentah kok panjenengan dadak dangu lho ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa menika nuwun sewu gurunipun Pandhawa Kurawa menika sinten gurunipun Pandhawa lan Kurawa menika Kakang Penemban Durna wiwit cilik nganti tekan gede, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti caprang, Kakang Durna dipun pasrahi supados kula wentah Kurawa lan Pandhawa. Lah kok dadine kok beda? Nek ngoten ketok banget guru sing banci ndek banci ladan. Nek Pandhawa dinewehi ngelmu sing migunani tumraping urip, ning nek Kurawa dinewehi ngelmu sing gentrong umos tegesipun mboten wonten nyatane. Kula nuwun sewu lungguh, monggo kula aturi nimbali ingkang kawogan kula namung saged matur kados mekaten menika wondene wonten lepating ngatur kula diagung pangaksami Duryudana wonten dawuh Duryudana wonten dawuh nggih menapa inggih menapa dipun ngendikaken paman Arya Sengkuni menika kados mekaten kelampahanipun ah gandhak blek ujug swalu kembal
Somarante, somarante, hawala, hawala. Dik Pate, pripun? Mbok nek omong ki nganggo waton aja waton omong. Wong nyalake wong liya ki penak banget. Wong urip niku kulinakno ngilo karo gitoke dhewe. Aja sok ngonceki karo tumone wong liya. Nggih. Sampeyan muni pripun wau? Nuwun sewu, ketok banget nek sampeyan bancine ban silatan. Sing bancine ban silatan nggon pundi? Sampeyan kula wentah Pendolan Kurawa beda banget dadine. Perkara dadi karo ora niku guru gumantung gurune, ning gumantung karo murite, ngaten. Mergo kabeh niku wis kula paringake wangsaning ilmu sing migunani tumraping murite. Gumantung karo murite nggone nampa ilmu mau iso temen apa ora. Kula nuwun sewu lho Dik Pate, kula menika manjing dadi guru niku budidaya supaya dadi guru sing apik, sing iso digugu lan ditiru, ora kok guru wagu tur saru. Nggih. Sampeyan nek omong niku nganggo waton aja sok nyalake karo wong liya. Sampeyan niku kula pestani golek pendhok supaya ketok. Sampeyan ketok teng pasuryane anak Prabu Duryudana, ning sampeyan ngidak-idak sirahe wong liya. Ngidak-idak sirahe Begawan Durna, sampeyan lupote kali kula. Ah, nuwun sewu lho, di dadi guru niku ora gampang, ora gampang. Sampeyan ampun ngawu gawar-ngawur nek omong nganggo waton. Pate kok waton jeplak. Lho kok kasar sampeyan? Kasar mawon sampeyan yo ngarani kula sak penake dhewe kok. Lha nuwun sewu, kula niku dadi guru niku duwe ngelmu. Ngelmu niku mujudake banyu sing bening, ngaten. Wondene murid niku sesa-sesa nggone nampani banyu menika kala wau. Murid niku kula embake kaya dene wadah sing resik. Nek Pandhawa niku wadah sing resik tur ya apik wadahe. Kula soki banyu ngelmu kula ya iso dienggo penguripan, iso dienggo urip sak teruse. Mula ya ora aneh Pandhawa niku mesti dadi mergo wadahe wadah resik. Ning kula nuwun sewu lho. Kurawa niku lho Dik Pate nuwun sewu. Kurawa niku kula upamake wadah wis borot tur reget. Dadi kula saiki banyu bening niku ora kok iso dienggo panguripan ning mblebes mawon. Nuwun sewu. Sampeyan iku nduwe kewajiban. Kewajiban kula napa? Ngerti nek Kurawa niku wadah borot tur reget kok sampeyan ora nambal. Kula niku pendhita dudu tukang nambal ban. Ngaten? Wis tau ngerti kula pasang ban pres ngaten. Kula niku brahmana, kula niku guru e padake tambal ban. Nuwun sewu lho Dik Pate, nuwun sewu. Sedaya menika gumantung karo nggone tumajuh para murite nampa ilmune Begawan Durna. Oh, sampeyan ora ngerti kok. Nek teng Pamulangan Soka Lima niku ben bedane akeh banget. Nek Pandhawa niku kula paringi ilmu ya ditampani tenan, ya diestokke tenan. Pandhawa, kowe sesuk teko nang Soka Lima. Jam 7 esuk kudu wis tekan Soka Lima. Pandhawa 5, Puntadewa Werkudara Janaka Kulasdewa. Setengah 6 wis teng sekolahan. Guru teko niku dicandak tangane diambung tangane. Niku tandha nek murid sing tresna karo gurune. Nggih. Kula wenehi ilmu ya diestokke tenan, digatekke tenan. Pandhawa, ngelmu iki ngelmu atos sing balung wleting kulit. Kudu tok lakoni poso 40 dina 40 bengi. Ya do dilakoni tenan ora ana sing nglirwake dawuhing guru. Mula ora aneh nek ngelmu niku ya iso kelakon. Mergo tetembungan ngelmu iku kelakone kanthi laku, lekas lawan kas tegese kas nyantosani. Oh, tembang Asmarandana. Goblok. Niku copong, pocong. Ajan? Nggih, nggih. Ya diestokke tenan. Nek sampean ngerti Kurawa, oh, Kurawa niku jan keparat tenan kok. Nggih. Ngoten nggih, Kakang. Nggih. Kurawa satus Kurawa, sesuk jam 8 kowe tekan Soka 5. Tak wenehi atos sing balung wleting kulit. Sendika menemban, sendika menemban. Kabeh do semaur ketok gumyak lan rame. Ning bareng kula tilik teng sekolahan. Setengah 9 durung ana wong. Setengah 10 mung citraksi karo Durma Gati. Niku wae do nggawa kertu, ora. Liyane dhateng mburi Soka 5 do ciliwi ora jajal. Apa ora kebangetan kaya ngoten niku? Nggih, nggih Kakang Durna nggih. Iki lakonana. Pusaka iki kudu tok lakoni, aji-aji kudu tok lakoni. Nglakoni 40 dina 40 bengi. Poso. Aja nganti mangan apa-apa. Aja nganti cedak karo wong wedok. Do sendika, sendika, sendika. Ora ana sing kuat, kabeh gagal kabeh. Citraksi kuat poso teng senthong 40 dina karo bojone nang jero. Ayo betah wae. Nggih, nggih. Do nonton film. Penyakit tenan. Nggih, nggih.
diajong lagi aku Begawan Durna. Nuwun sewu lho Dik Pati, nuwun sewu. Ngendikane nek Prabu Durna niku panci kepara leres. Nek Kurawa karo Pandhawa niku akeh banget bedane. Nuwun sewu. Wong cak-cakane iki mawon beda. Sing jeneng Pandhawa menika ngarake Pasewakan Agung. Mongko ratune durung lenggah. Niku wis sandher para Nerpati punggawa Nayaka kabeh sedheku mari kelu, ora ana sing wani kemecap yen nalindrane durung kemecap utawa durung paring pangandikan. Nggih. Niku Pandhawa. Kula ya wis bola-bali melu Pasewakan Agung negara Pandhawa. Ngamarta, ngamarta. Nggih. Mriki benten, ratune wis lenggah, nayakane rungono. Lho, kursine isih kosong. Niku napa pantes kaya ngoten niku? Aja kok Nayaka. Nuwun sewu lho, Di. Niki mboten kok kelek-elek negara Astina mboten. Nek niki kenyataan. Nggih. Sing jeneng Karawitan Ngamarta lo Pandhawa wae beda kok. Oh, beda. Beda sampean tak kandhani. Sing jeneng Karawitan Ngamarta niku penabuhe, wah. Anggres jame kudu ngiringi Sang Nata lenggah jampar ya to, lenggah kabeh, ora ana sing cemuwit. Mula jenenge Wiyoga. Wi menika wis ngarani Yoga, menika tapa brata. Patrape wong nabonu kaya tapa brata. Lungguh sila ngadep gamelan, ora cenanangan minggok nono mrendok mrene. Nggih. Niku Karawitan Pandhawa. Jenenge napa? Pandhawa Laras. Oh. Nggih. Sindane wae kaya ngoten kok sinden Pandhawa niku nggih, apik-apik kabeh. Dandan yo ayu-ayu kabeh. Seragam kabeh, brose padha kabeh. Ya mung centelane beda-beda. Nggih, nggih. Niku kabeh yo do meneng kabeh, ora ana sing cemuwit. Beda karo sinden Ngastina. Ah, sinden Ngastina kene ana pangan. Wis ra gagas dayoe sapa? Cemal, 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 cemal. Wancine muni sasi siswa ya karo mama. Pancing siswa mamang. Nggih. Lho, kandha. Urung wiwit gamelane muni wis sedhe-sedhe kancane turu. Oh, lah pripun wis sepi. Kondanai pira nek kaya ngoten iki? Nggih, nggih. Kakang Durna nggih. Dadi sampeyan pun ngatur ngalahke ali kula. Neng mang tintingnya awak sampean piyambak, mang tintingnya kanan Kurawa piyambak. Nuwun sewu lho Di, niki janjane kula mboten ajeng ngelek-elek sampean. Neng kaya ngono niku janjane mingkari srawunge. Mingkari srawunge. Nek bocah niku disrawungke papan sing apik, bakal dadi bocah sing apik. Nek bocah niku dipapak srawungke papan sing ora apik, bakal dadi ora apik. Lah, Pandhawa mongko srawunge ya cilik karo Pendhita karo Brahmana ing papan ning alas. Mula temen ngelmune ya dadi tenan. Neng Kurawa niku nuwun sewu. Sing ngomong Kurawa sapa? Kula. Lah. Niku. Mula ya Kurawa ki nek dinaiki ilmu apa-apa ora bakal iso tememplek wong srawunge wae wong kaya ngono. Lah sampean nyalahke aku. Ora nyalahke sampean. Ning nyatane kula niku ya wis ngomong Kurawa kanthi apik-apik. Lah kok sampean ngunekke kula ora jegos ngomong para sata Kurawa. Kula ora ngunekke ora jegos. Ning sampean niku sing nuwun sewu lho, senengane nyalahke kare kula. Kula ora nyalahke, kula niki mung matur napa anane. Napa anane sing kepripun? Wong nyatane kula ya ora salah. Lho, nuwun sewu, nek carane kaya ngeten iki sampean tegese ngidak-idak kula. Sing ngidak-idak sampean dhisik. Sampean sing ngidak-idak kula, sampean golek rai ning ngidak-idak kancane. Kula mboten golek rai, ning sampean niku gurune Pandhawa Kurawa napa tata napa dudu? Gurune Pandhawa karo Kurawa. Ning guru sing apik napa guru sing apik? Kok sampean ngalani sing elek? Nek ora ngoten niku ora trima. Kula ora bakal trimake perkara niki. Lho nek ora trima ajeng apa? Lho, kula manut mau ajeng napa kula manut? Hei! Wong gerang, gerang, ora tata. Bodoro. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Terminal. Anu Pasewakan. Tamadario, wonten dawuh. Niki teng pundi? Pasewakan. Sampeyan ku wong tuwa apa bocah? Inggih, tiyang ge. Tiyang sepuh. Nek wong tuwa kudune ngerti tatanan. Ratu nedeng sine kok sampeyan teng slemong sampeyan ae dhewe. Syukur. Nek ora marahi senengane ya kok sing marahi nek ora marahi ya ora. Nek ra dinekke aku ya ora bakal males. Ae senengane marahi nek wong dinu cawe-awe kok ora biyen. Iki sampean niku sing ngulo niki wis meneng-meneng kok. Ah sampean niku kula ya ora meneng kok. Sampean niku meneng. Wela, nggih nggih. Iso do meneng ora? Nggih nggih nggih. Yayi, lunun sewu. Menawi caranipun mekaten paduka, selaminipun namung badhe nggadahi raos panggresah, duwin panggresula. Sampeyan niku ngaten.
pitanganipun sampun ngantos dipun tebih-tebihaken. Iye. Pitanganipun sampun ngantos dipun damel tebih, dipun damel cekak kemawon pangraos panjenengan Yai Prabu latur ing rengko Pandhawa menika minangka dados kadang paduka. Menawi pangraosipun Yai Prabu menika tansah Pandhawa menika dados mengsahipun Yai Prabu, dumugi jaman menapa kemawon panjenengan boten badhe jenak, tuwin boten badhe sekecol enggak dampar negari ngestina Yai. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrembak katri kumulung mangrembak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri kiri ro nanggono magawiyo gelari ro wang wang ong Demat dening Paswana Gunegari Ngastina. Nalika semanten gumarenggeng pangandikaning Sang Tapa Begawan Durna tuwin Patih Arya Sengkuni. Nyerweteh nganti kaya bedhes sewono bapa tegalan. Parandene Sanata ing Ngastina njegleg datan mubah, datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Nglenggahi kanyepi nangka wardu kanyut ujane wen ganten wardu jarang mangecok nang durung abang ida durung manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping muri seban pun amu apa to kang dadi darunane ora ana macan saka krangge gajah meja saka wandilan kejawi namung sowanipun putra ing amartat majaning Sanata Prabu Puntadewa nenggih Raden Pancawala kadhiraken ingkang rayi nenggih Bambang Antasena ingkang minggah datulya karya cingak kang samya mulat marang mbrahe para kawula ing kanca piyak piyak ana dayo minggir dalan astaniro kali pisan yen ngandika magawe apronto yen ngandika magawe pranta ong Baladewa wonten dawuh Yai dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika waduka Kanjeng Kakang Prabu mriku mboten palangging kados suhanipun anak kula pun Pancawala kaliyan pun Antasena la jagat wasisanipun tur wayah tur jagat Yai mbok menawi suhanipun Pancawala kaliyan pun Antasena menika wonten wigatos tumuli katimbalana wigati sampun menapa menawi sak mangke nggadahi sedya ingkang sae tumuli paduka Yai Prabu kedah nglenggari Bawaleksana nanging menawi namung badhe damel bebutek banyu bening kawontenan negari Ngastina kedahipun dipun emutaken lancur-lancur Pandhawa menika Yai Kakang Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kawula nistaken dawuh ana hanung hanindita bocah mursid isa mikul dumendhem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti Pancawala Padurarjo saprapta mungkir cah bagus nunamit pasang kaliman tapi tinebina ngilo duni dumawaing tawang tuwang wa Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektenipun ingkang putra pun Pancawala kunjuk ngersa paduka Kanjeng wa Prabu Ngastina ndak tampa nggir cah bagus ora liwat pangestu ning wakmu Ngastina tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan
prayoga nunggonmu ngadhep ngarsaning wakmu Ngastina. Nuning kewa sampun boten kirang prayogi pisumanipun ingkang putra pun Pancawala. Antasena, anakku nggih cah bagus padha rajo sapraptamu. Slamet, Pakdi. Nering sambi kula praptaku ora nemu alangan sewiji apa. Aku ngaturke baktiku katur ya, Pakdi. Antasena, anakku cah bagus. Ndak tompo pangestune wakmu tampan ono, tak gegem dadiake jimat. Pancawala anakku lanang padha rajo sapraptamu. Nuning kewa Mandura. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk wa. Ya, tak tampa. Pangestu rewakmu Mandura tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripindayan ana ing kasantosan. Antasena padha rajo sak praptamu. Pangestune Pakdhe Bule. Hus. Lah piye? Antasena. Ana dawuh apa-apa, Pakdhe? Aku ki ratu Nalendra Mandura. Jenengku akeh Baladewa Waning Pintu Wasi Jaladara Anom Kakrasana. Kok nor Kakrasana Karsana lan sak pitrute kuwi jenengku kabeh. Aja sok nyebut bule. Oh ya wis. Lah ora ngerti wong aku ki wonge apa anane. Ya nyuwun pangapura ya Pakdhe, nek aku ora entuk nyebut bule. Nek bule iki sirikane Pakdhe aku ya nyuwun pangapura wong biasane aku nek ning endi-endi nek nyebut sampeyan ya bule. Ewadine mengko aku ora entuk diparengake nyebut bule ya aku nyuwun pangapura. Nek bule kuwi sirikane Siwa Mandura. Wis balen ana ping 1000 ngas. Malah bulah-bule. Oh iya ya lali aku. Lali. Bektiku katur Pak Di Mandura, tak tampa pangestune awakmu Mandura tampan ana, ndak gegem dadiake jimat. Wayah Mas Katuran Karaharjan, Nggir. Inggih, Eyang Patih. Wilujeng niring sambi kula bekti kula kunjuk Eyang. Iye kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Ho Mbah. Slamet tek aku, bektiku katur ya, Mbah. Inggih, kula tampi, Nggir. Apa tuku Pancawala padha rajo sak pratamu, Nggir? Eyang Penemban Soko Lima Wilujeng bekti kula kunjuk Eyang. Ya, tak tampa. Putuku Cagaga Cabagus Antasena padha rajo. Slamet tek aku, Mbah. Bektiku katur ya. Ya, tak tampa. Ming wong loro iki mau. Heeh. Ora ana kancane? Ora, ya ming karo kakangku Pancawala. Oh ya, syukur. Aku mau ya liwat ngarep pertapan Soko Lima. Sepi. Pancen aku tindak ning Ngastina ya mesti sepi. Oh, sine ngarep ming Mbah Putri cok. Mangani tandurane tanggane mau. Ora tok elekke. Lah elekke piye wae aku ora iso omongan karo kewan kok. Hus. Omonganmu kuwi lho, sithikane kok nyelekit. Ayo digusah, ditabok bokonge kuwi engko cemburu. Mau tak tabuk bokongnya kuwi cemburu. Waton ora nengah-nengah. Bokong pinggir wae. Oh iya iya. Ya sesuk nek aku liwat tak tabuke gen. Tak cethote. Pancawala. Wonten dawuh wa Antasena. Ana dawuh apa, Pakdhe? Ing antaraning bocah loro, sapa ingkang bakal matur? Wis Kang, kowe matura. Aku tok jak mrene kuwi mau janji nalika tekan ngrandu Gumbala mau aku tok kanthi ning negara Ngastina tok nggo jagani kowe matura wigatine apa nggo nek kira-kira Siwa Ngastina lan kabeh sing lenggane kene iki nesu kowe rasa wedi kowe nggo aku. Iya Dimas, wis gek matur apa anane kaya sing tok kandhake karo aku ning ngrandu Gumbala mau. Iya Dimas, tak tatane dhisik supaya jur gawe sengkel penggali ing Kanjeng Wa Prabu. Ya sing ati-ati ya Kang. Iya. Pancawala. Wonten dawuh wa. Dening wigati apa? Dene sira sowan ana ngarsaning wakmu ing Ngastina. Inggih, ingkang sepisan ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun Wa Prabu Duryudana. Dene dungkap angka kalih sowan kula menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang sampun tan bangkit pinambeng. Anggen kula kepi lan kumacelu kepingin sanget sowan paduka Wa Prabu Ngastina. Ya, ana wigati apa? Ingkang sepisan ngaturaken bekti dening ingkang kalih estunipun badhe munjuk atur nglairaken dhateng panguneku-neking raos ingkang sawetawis mapan wonten telenging manah kula wa. Ya. Gage matura. Wigatimu apa? Kejawi ngaturaken sembah bekti kula kunjuk
ngerso paduka Wawa Prabu estunipun anggen kula sowan menika inggih waleh-waleh menapa estunipun badhe nyuwun idi palilah paduka idi palilah bab apa kejawi ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti ngerso paduka Wawa Prabu estunipun anggen kula badhe munjuk atur menika wonten suka lilaning penggali paduka aku kudu kepiye kejawi kareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wis aku wis ora rampung-rampung iki kowe iki kok duwe pepinginan ning atimu ra tekan ngono kuwi sing aku ra seneng Dimas piye kaya-kaya ora wani matur ngersani Kanjeng Wong Ngastina nek ora wani kowe aja ning kene ning ngendi ning mburiku kene iya Dimas tak tembungke iya nanging aja dadi pasulayan. Was kowe iki padha bapakmu. Aja dadi pasulan-pasulan piye nek wis niati ngene iki kudu apa-apane wani, padhangane wani, petengane apa meneh. Nek cara aku ngono. Iya, ya mung rasaku ora penak. Pindah nggon. Ora penak kok bingung. Kondosena piye? Ngene, Pakde. Terus terang bae ora sang dadak ditutup-tutupi, aku ngetutke kakangku Pancawala. Yo. Sing wigatine nalika ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala, Kakang Pancawala ki rerasan karo aku. Rerasan bab apa? Rerasan gone kepengin dadi ratu. Lho, kepengin dadi ratu. Ngenteni lengsere bapakne mesine bakal dadi Nalendra marang sapa meneh negara Ngastina bakal tiba kejaba mung anang pan anakku Pancawala. Ning karepe Kakang Pancawala iki ora dadi ratu ning Namarta, ning dadi ratu ning Ngastina. Lah, tekane rene nganti karo aku iki janjane dhewe arep mrene dhewe ning ora wani mergane wedi karo Pakdhe-pakdheku Kurawa. Yo, tumuli ngejak karo aku. Nalika semana Kakangku Pancawala ngendika ngene iki. Dimas Antasena, aku terno ning Ngastina. Aku pengen ngrasake lungguh dampar ke Prabon ning Ngastina. Ora ketang amung telung kedheping paningal, ora ketang amung sak uruping damar sak umuring jagung, aku tak ngrasake dadi ratu ning Ngastina. Mula aku terno. Nek ana apa-apane Dimas Antasena kudu iso ngrampungi karya mergo Dimas Antasena ngerti to pambegane Pakdhe-pakdhe Kurawa, siwa-siwa Ngastina mesti aku bakal loro nek ora nganti Dimas Antasena ngono kuwi. Lah aku sing dadi wakil ing Kakang Pancawala terus terang wae tekane Kakang Pancawala tekan kene iki mung arep kepengin nyuwun ngambil dampar. Ora ketang amung sedhela, Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Wis, kuwi wae rasa tak dawak-dawakke rembuke ndak selak kewengen. Pakdhe mung kari entuk apa ora? Nek entuk matur nuwun banget, nek ora iki sing ngamuk aku. Wis ngono wae. Jagadewa Bathara. Koko Prabu kados pundi? Kowe lah dalah bocah iki nek mejenun ya ngono kuwi. Omong apa anane cobloko kaya bapakne. Lah aku nek ora apa anane ming ting plintut ki ra seneng. Apa anane gek padhang gek rampung. Nek arep perang ya ayo gek perang. Nek arep to weneke dampare ya wis kene sampean lungguh dampar medun saka dampar. Terus kabeh nayaka iki lunga kabeh, kakangku main lenggah dampar, aku sing dadi nayaka. Wis ngono wae. Paman dos pundi? Ah monggo, kloso bantal digulungi. Jagadewa Bathara. Iya, nek sing nembung Pancawala piyambak kemawon lari menika mboten gadahi kekiatan. Nanging nuwun sewu lho, Nger. Ingkang ngendika menika lingking duweni kekiatan. Bocah srogal srogal ning nyemelangi. Wah, Jagadewa Bathara Yayi, saenipun dipun paringaken. Estunipun menika putra paduka piyambak, jernyatanipun tembungipun namung ngampil, mboten ketang namung telung kedheping paningal. Mboten ketang namung sak uruping damar, sak umuring jagung, Pancawala kepengin dados nalindra wonten negari Ngastina. Awon menapa dipun paringaken? Sebab menawi mboten dipun paringaken menika mangke kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Tan wurunga Antasena ngamuk ning Ngastina rayung lo to Nger? Hooh, tepat. Wis ngono wae. Ya, saya deg-degan kula. Pripun Kakang Durna? Oh, monggo Nger, pados kontrakan anyar mawon Nger.
kisah saking negari Ngastina mriki. Menimlah mriki ngantos Antasena mriku ngamuk, oh bocah mriku ndugal kewarisan. Mriki ngantos Antasena mriku mah engke damel geger wonten negari Ngastina sinten ingkang badhe nampakaken kridanipun Antasena. Oh, nyemelangi, Ger, mriku nyemelangi. Sama kula aturi maringaken kemawon. Lah napa-apa tumun ing atase nalindra. Kula mriku ratu kok nyilih-nyilihke negara dhateng sinten kemawon. Menawi ngantos kawanguran dhateng putra Pandhawa sanesipun tan wurunga dadi kemeren. Yen putra Pandhawa padha kemeren mesti do nyilih negara Ngastina. Terus kula niku ratu sing kepiye? Ratu dianggep sing kaya ngapa? Bodhono. Wonten dawuh. Kula aturi pariwangsulan dhateng pun Antasena mriku. Oh nggih, nggih ngestaken dawuh. Turnaina panalingaling lumajaring ratri. Linenggak janggani. Rok angel banget ta iki. Ong aneng prang Bratayuda mustaka kapun sang mungging wana ong mustaka kapun sang mungging wana ingong ong oh lole lole gondong belah kuduk suaru gimbal semua lole semua rantai hobeloh hobeloh Antasena iya mbah iki gandeng bingung penggali anak Prabu Duryudana mula tuh meli aku yang bakal meni wangsulan karo kowe simbar paring dawa apa ngene yang ger perkara iki ora gampang perkara iki ora ming sak gampang malek epek-epek tangan. Waduh. Wijane basa Indonesia lho, Mbah. Heeh. Ning tak jawake, membalikkan telapak tangan ki malek epek-epek tangan. Iya. Mula kudu dirembuk sing nganti apik-apik. Ah iya. Kowe nunggu nang alun-alun dhisik ya, Ger. Nunggu nang alun-alun. Perkara iki bakal dirembuk dening para pinisepuh negara Ngastina, klebu anak Prabu Duryudana yang bakal ngrembuk. Ora-orane ento anak Prabu bakal awel yen to negara iki disilih dening Pancawala jer kuwi anake dhewe. Heeh. Mula kowe ngenteni nang ning alun-alun. Ndene ning alun-alun. Heeh. Ya. Ning janji lho, Mbah. Janji apa? Nek nganti si wong Ngastina negara iki sing tak goleki pisanan dudu sapa-sapa ning kowe. Kowe sing tak goleki. Nek diketemu nuwun pangapura, aku wis nggawa glugu tak nggeceki kowe. Mbok aja glugu. Oh, mengono kok gawe trata pikir lho kowe. Ning tenan, wis, metu njaba dhisik, aku sing tanggung jawab. Aku sing bakal meneh wangsulan karo kowe. Negara diwenehke Pancawala apa ora? Ya. Ning ngono aku nyuwun pamit metu njaba. Ya, sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Pakde, aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pakde mandur aku nyuwun pamit. Yo, Antasena sing ati-ati. Mbah Pakde, aku njaluk pamit ya. Inggih, nggih, ngatos-atos. Simbah Durna aku nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Yang penemban kula nyuwun pamit. Ya, Pancawala. Ora sandhatak kuantirke mesti kelakon dadi ratu ning negara Ngastina nggih Pancawala. Inggih, ngestaken dawuh kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Wong Mandura kula nyuwun pamit. Yo, Pancawala aja kaya bocah cilik. Yang Pakde kula nyuwun pamit. Inggih, nggih ing ngatos-atos. Wis, Pakde, Simbah, sekecake lenggah aku tak metu karo kakangku Pancawala tak andene ning alun-alun. Iya, iya Antasena bocah bagus. Koko Rabu wonten dawuh Yai. Nggih mboten lamban kados mekaten menika kados pundi jagat dewa Bathara. Kula namung sumarah dhateng paduka Yai Prabu Ngastina bawan wonten dawuh. Kula nyuwun Pancawala Antasena dipun damel wangsul wonten Garing Amarta. Samun ngantos damel goreh raosing manah kula. Koko Prabu Baladewa. Kula nyuwun pamanggihipun Koko Prabu menapa pantes sing atasipun bayi wingi sore badhe ngampil kedhatoning Ngastina. Nyatanipun menika negari mboten wujudaken satunggiling barang teka dipun suwun ngampil menika mboten pantes. Yai, menawi perlu kula ingkang badhe ngemutaken dhateng pun Pancawala. Estunipun kala wau kula badhe ngemutaken namung ngemuti bilih menika wonten ing pasewakan. Mangke mindhak ndadosaken pasulayan mboten prayogi. Kapas rama dhateng roko ing Mandura. Kula ing badhe
damel srana sepados Pancawala lan mun Antasena mundur saking negari Ngastina. Matur sembah sewu nuwun pamawan wonten dawuh. Menawi ngantos Pancawala lan Antasena menika mangke berguguk mutha watun mboten purun wangsul kula semanggaken dhateng Paman Harya. Nuning ngestaken dawuh. Bodhuna. Wonten dawuh, Ger. Menawi wonten akalipun kula pasrahaken dhateng Kurawa, nanging menawi wonten akalipun sumangga bapa panembaring Sukalima. Oh nggih, ngestaken dawuh nyun pamit madhal pasilan. Dimas Kartomarmo, wonten timbalan. Budhalana kang padha sibo jenenge ingsun Arsa Kundur Kedhatun, kawula nuwun parmadhal pasilan. Nyun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo. Purna gatining panangkilan. Sanata Arsa Kundur Kedhatun jeluk saking dampar kencana kenampi gambaran gading kadhang sanggeyaning para bancedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang samyang ampi upacaraning prabon. Kawis dengan saking Mandrawa tindaknya Sri Narata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Narata wau. Lamun mangsa prawira dikdaya, prawira dikdaya, nanggono magawya gelariro wang wang hong Antasena Pakdhe Kartomarmo ya ayo kowe gelem bali ora le aku kon bali mergane Pancawala kandhanono najan kuwi kadhangmu tuwa nang ora pantes lamun kepengin nyilih negara Ngastina ngertiyo. Lamun negara kuwi ora disilih-silihke dening sapa wae ing ngemengku bawa perintah negara ing Ngastina kuwi Kanjeng Koko Prabu. Yen kowe ora gelem semingkir apa kerakon Kurawa wong atu amu tegel karo kowe. Tak ajangi jembar opo Pakdhe. Nek Pakdhe niat arep gawe rekoso utawa arep ngundurke Antasena, aku rupak wani jembar wani. Nek nganti apa kang dadi penjaluke Kakang utawa kegayuhane Kakang Pancawala ora kelakon dosa nek nganti Antasena ora iso bedah negara Ngastina iso mujudake kegayuhane Kakang Pancawala yen ngono kowe wani karo wong tuamu para Sata Kurawa sing tak wedeli apamu ora minggat saka arep aku tibanangan pecah sirammu jajal jajalan Pakdhe menang sapa anak karo wong tuwa. No sastra sing ora apa-apa. Wah.
cocok tumbak jebol dadamu waras. Oke. Tomo iki jangkar karo wong gerang ora sah dadak kokian gunem. Ayo, ora menehke negara Ngastina. Wujud apa wae tak wujuti, pecah dadamu ayo. Tetokno kasudibyanmu, asa tomo mati. Di Durma Gati ada Cina mumpung iki dulung pati gegel kowe mundul mundur piye mundul ora njaluk negolo Ngastina nek kowe pengen negolo tak bedahke tak bandane latune ning aja Ngastina ya nggih cah bagus pokoke Pak kakangku kakang Poncowolo nek ora negara Ngastina dheweke moh dadi ratu ora nek Kurawa ngku kuwi negara Ngastina aja maju jen Pak Di kon ngrubut Antasena anak Werkudara kalah karo Kurawa meguru karo Kurawa selawe tahun wah iki pancen ngeyel kowe ngerti oleh aku sapa Pak Di Durma Gati nek liyane tok anggap enteng lah masalah nek aku aja tok anggap enteng le ayo matno sastra jendramu pecah dadamu yo tibakno hot bajigol apa-apa edan modal we modal we ayo nggawa gaman oke tunggu sini bacok sirahmu nek nganti tatu aku meguru karo kowe matek kowe modal kecangkol ra kowe wedian gak popo bacok bendo silamu tibakno wah aduh wedan gelaji ndasmu tibakno asem lha popo Ngastina oh aku wong tuamu aku pakdemu ning nganti aku kalah kalau kowe wilang bebalang ayo kowe bayi wingi saya arwani kalau padhemu sing tak go gamane apa kowe cengan menang kalau padhemu bumi langit tanggep ayo aja maju siji-siji rayak gerandasena eh
Aku tobat ngger. Antasena aku wong tuwa aja mbok kapak-kapake. Aku wis kapok tenan. Mbah Pate. Apa? Ayo linggo sing apik. Engko ditanya ora. Wis tenang wae ora. Aku ra cengkiling. Tenan, tenan. Aku wedi tenan aku. Aku tak takon diwangsuli yo. Aja. Sing ngetape Kurawa mau sapa? Aku. Sing ngakon anak Prabu Duryudana. Oh. Dawuhe piye? Kon mateni kowe. Aku nyatane ora mati ngene kok. Berarti lengane isih akeh. Lho ngopo padake sentir? Udu aku lho Antasena, aku tobat tenan. Aku aja tok kapak-kapak ki ya Antasena. Wis ngono wae nek takon wis tak wangsuli aku tak bali rono. Bali piye? Kowe dadi pesakitan, kecekel ning tangane Antasena ora entuk bali. Aku mbok tak bali. Aku tak bali ya. Ora entuk. Neng kene wae. Nggak nek nganti aku konangan anak Prabu Duryudana darani rundingan karo kowe. Rundingan ora apa-apa. Men dipecak lemu dari pate. Adeh. Aku tak mulih rono. Pengen mulih rono? Pengen. Pengen selamat? Pengen. Nek pengen kena bali rono ning ono sarate. Sarate apa? Sarate kowe nek tak undang Sengkuni ngono lek wangsulan dalem Pak Guru ngono ya. Hai sinage. Wegah Antasena, aku ki wong tuwa. Gelem ora? Ora gelem tak kepruk watu ndasmu. Ya wis gelem. Yo, ngono anggere kowe ora wangsulan ngono ki tak ajar kowe. Iya iya. Sengkuni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas 6. Wis tuwa kok kelas 6 nunggak ping 8. Kok nunggak terus ngopo mergane? Izin aku. Izin kula Pak Guru. Ora usah izin, kula nakal. Oh, nakal. Nggih Pak Guru. Ngopo kok ra munggah? Ngincen roke Bu Guru. Ngincen roke Bu Guru. Nggih Pak Guru, rok di PP kok Pak Guru. Oh, tak kira nek lagi mulang mboten wonten. Ah nek ngincen rok di PP iki weruh apa? Weruh jepitan. Jepitan memean Pak Guru. Mumpun nggih Pak Guru, mumpun nggih. Arep endi? Ajeng wangsul. Pelajarane pun telas. Kena nandhake murid sing pinter bali karo nyanyi. Mboten bisa Pak Guru, kepruk watu sirahe. Iso ora? Saged. Saged. Ya wis gawe nembang. Ya wis, saka kene tekan kono. Lagune napa, Pak? Ah terserah manut kowe. Pak Guru kuwi seneng nek muridé iso nembang sing lancar. Ah isine, Pak Guru. Ora usah isin, ora apa-apa, ya wis. Ge nembang. Ndang. Mentak. Ya wis, ora apa-apa. Mentak sing lancar, ora lancar sabet garisan. Nggih Pak Guru. Karo ndono nembang, nek mandeg tak buandem watu kowe. Nggih. Mentak. Mentak. Tak kandhani Pak Guru. Ya.
Iya ngerti nek mentok tak kandhani. Tak kandhani. Wong rupane Pak Guru. Ku tak ajar kowe, mboten Pak Guru. Bandum saka kene. Angisini sini. Hamba jangita ana kandhang. Wae, Dik Patih. Sampeyan iku Patih lho. Patih ki wong nomor loro teng negara Ngastina. Lah kok mintak. Apa ora isin ditonton kawula semene akeh? Tak kandhani mengrupa. Dik Patih, sampeyan iku ora kaya ngono ki to. Ah, kula isin, kula niku pendhita. Kula niku kanca sampeyan. Lah kok dadi sampeyan nyanyi mentak-mentak teng mriki niku ora ya kirim-kirang kita Dik Patih. Tak kandhani mung Dik Patih. Aduh, mbok ampun kaya ngoten ta Dik Patih. Mentak. Tak kandhani mung rupamu. Kula dituduki Antasena kon nembang. Oh, kula ketiban watune ya kok melu nembang iki, Jan. Ku karepe dhewe ra. Mencak. Ana wong tuwa-tuwa kok ora ngerti sin. Tak kandhani. Man, sampeyan iku wong gerang lho. Nyanyi turun dalan sak penake dhewe. Mengrupamu. Aku ora iso meneng, Dur. Anggere meneng di bandem mengrupamu angisini-sini. Ah, terus sakana lho wonten dawuh. Kowe maju ya Cak Bagus. Maju, antasena patenana. Mentak mong. Wis kana ge maju terus sakana. Wong suwe antasena. Antasena pateni. Mentok. Wis pokoke wong telu mangon mentok kabeh. Oh, Andrawasi watune wis didaya lho. Ing atase ming dibantem sing didhawuhi Paman Pati Sekuni kok kula sampean ya melu. Ora. Guku karepe dhewe ora mentok. Ah, oh, pancen yo edan Antasena iki ya pinter tenan kok. Watu dijopa japu kok aku anggere ketiban watu kok iso mentak-mentok. Lah nggih, kula ya gumun kok. Kula kok ya iso dadi ketimbang watu kok ya iso mentak-mentok mong rupan. Oh nek ora ngados teko sesenggor kaso nek mboten ado. Lah bantem saya banter. Aku ya gumun lah kok dadi dektoyo temen mong rupan ayo ora katone. Oh iki nek ora ndelek kaso sesenggor kaso ora mboten ndelek soalé. Munyok. Oh, manus maning jajanan sekretaning bawana. Iblis lanat Antasena tiban cunda manik mbok dadi mbok. Antasena. Ana dewa welas, Mbah. Lah kenapa kok tadi bare cundho maneh kok ora apa-apa? Lah iki cundho maneh. Aja mati aku. Wah, manusia yang jajalan dan sekertan yang bawa iblis lanat. Wah, menungso rata tanan. Antasena malah gawe geger negara Ngastina. Lengger, kena takkan dani apa lah? Orang kena takkan dani. Wakmu mentolok karena gue gelandang dan gue lombok tadimu barat. Thank you.
setan alas. Lelai-lelai iki nenggolo kok malah rentangan kowe. Nenggolo iki ampuh. Nek nggo mateni wong ra duwe dosa iki ora gelem mateni, Pak Dik. Lho, nyatane tiba ning tanganku. Piye? Lho, iki pusakaku. Lah iya aku ngerti arep piye. Tak jaluk. Amo. Lho. Kamu piye? Emah kuwi nang garaku tak jaluk. Ora bakal tak paringke, to tak caoske Siwa Mandura. Ora bakal tak caoske Siwa Mandura, Siwa Baladewa. Iki wis ning tanganku. Tak jaluk Antasena. Ora tak jaluk, ora mati aku. Bubar maut Siwa Ngestina golek papan pendelikan. Siwa Mandura mlayu, Durna mlayu. Lah iki nek nganti suwung Ngestina, monggo kakangku Pancawala kepengin dadi ratu ning negara Ngestina. Lungguh dampar tinggalane Kanjeng Eyang Prabu Pandhu, tinggalane Kanjeng Eyang Prabu Sentanu. Jarine sing dilenggahi Siwa Ngestina kuwi dampar tiron. Monggo nek aku ora nyekel salah saji kak siji kami tuwaning negara Ngestina ora ngerti apa syarate eh sengkune cegate kaya wah Antasena ngamuk anak Prabu Mandura mlayu anak Prabu Ngestina mlayu Kakang Penemban Durna ya mlayu. Iya aku nek ora mlayu. Kecekel Antasena mesti diwirang-wirangke kon nyanyi mentok-mentok. Kapok Pak Guru. Are nendi ajeng wangsul. Are bali kok malah dolan. Wi murid apa kuwi tak takon. Murid saya, Pak Guru. Murid apik dengkulmu mlocot kuwi. Ayo, Mbah. Mbah, iki ora guru karo murid. Dengok sing apik. Nyuwun pangapunten, Ndara. Ndara sapa? Aku putumu kok, Ndara. Ora usah kuwatir. Aku tekan kene iki nyekel kowe ora takon ngopo-ngopo. Lah terus si Mbah Pati sing ngerti kahanan sejatine negara Ngestina. Nggih. Si wong Ngestina kae lenggah dampar tiron to, leres. Lajeng sapa Mbah sing kira-kira iso ngerti aku apa Kakang Pancawala kuwi pantes lungguh dampar keprabon sing sejatine sapa? Ngestina menika nggadahi pusaka wujud gajah. Inggih menika Kyai Antisura. Yaya Antisura menika ingkang ngertos sinten ingkang benjangipun saged lenggah dampar ke Prabu Ningestina. Menawi jengandika anggir Antasena kepengin mbuktekaken monggo kula beto kula kanthi sowan wonten wantilanipun Yaya Antisura. Terus mangke panjenengan nyuwun periksa kalian Yaya Antisura ingkang ngeroko anggir Pancawala kalian panjenengan menika pantes napa mboten lenggah dampar ke Prabu Ningestina. Mangke menawi pantes tartemtu Kyai Antisura badhe nglenggahaken anggir Pancawala menapa anggir Antasena. Oh ngono Mbak. Inggih. Yo tak tutke kaya ngopo kanane Kyai Antisura monggo kula dherekaken. Ayo wisanggeni maya Wisnu Raden to ngong wis angeni maya Wisnu Raden to ngong iki po Mbah nggih menika Kyai Antisura terus carane piye monggo salah setunggalan transipun wayah kula anggir Antasena menapa anggir Pancawala kula aturi munjuk atur ngersanipun Kyai Antisura jer menika gajah pusaka Kyai Antisura mugi parenga animbang tuwin analiti dateng ingkang wayah kula turasipun Pandhawa menapa kula kedunungan wahyu ning ratu menapa mboten upamiya mekaten monggo kula aturi anithik dateng jasad kula pantes lan botenipun kula menika lenggah dampar keprabon
sejati wonten negari Ngastina ngaten nggih. Ing tansah marpamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winah ya wing ngasepi. Ong nuwun sewu Kyai Antisura. Kula pun Pancawala putra sinuwun Prabu Darma Kusuma ing Amarta. Jernyatanipun Ngastina menika estunipun kagunganipun pundhen kula para Pandhawa. Mongko kula menika turasing para Pandhawa turuning Pandhawa 5. Mugi parenga paduka anitik dateng jasad kula. Kula menika pantes lan botenipun lenggah dampar gading negari Ngastina. Menawi tetelo sampun pantes tuwin trep kula lenggah dampar keprabani Ngastina, monggo Kyai Antisura kula latur imbadal saking wantilan ngelenggahaken ingkang abdi pun Pancawala wonten dampar keprabani Ngastina Kyai Antisura. Jumangkah hanggro sesumbar lindo bumi Gunjing kumaludhuk kuntur ketop. Ong ingkang sekawit kendel trale wiwit dipunobahaken. Suku dipunobahaken mangajeng mamburi. Satemahku merenceng konang rante. Saya dangu. Saya banter ngene ngobahaken trale. Suku dan sendal rante pedot marandene ora. Ngelenggahaken Raden Pancawala wi Raden Antasena mlayu manjing alas sang Antisura. Mekaten nyata nuwun sewu lho. Panjenengan mboten kedunungan wahyu ning ratu ketitik Kyai Antisura mboten mailu aturipun Raden Pancawala. Malah mlajar mlebet telenging wana. Kang, aja sedih atine, ditrimak-trimake. Nek Kakang ora kedunungan wahyu ratu, aku ora kedunungan wahyu ratu lan aku karo Kakang ora kuat nunggu dampar, ya wis dadi pestine sing gawe jagat. Iya Dimas Antasena sak banjure piye? Apa kudu bali marang kasatriyan? Rasah. Tetep nang Ngastina. Ngenteni baline iki Kyai Antisura mesti kae mboyong wong sing bakale pantes lan trep lungguh dampar ke Prabu Ngastina. Ngono Dimas. Yo. Lah kula pripun? Kowe tetep dadi murid. Oh inggih. Mentok wis le nyanyi wis. Oh inggih ngestaken jauh. Pokoke nang Ngastina Simbah Sengkuni tetep nang Ngastina. Janji kowe lunga sang Ngastina tak goleki. Oh, tak ajar dhewe. Oh nggih, ngestaken dawuh nggih, ngestaken dawuh. Driya Luriwang Candra kata wengan somo ing tias katu ditan limot kapyataning Rojit Ram Remingdri Yama Nawung kakowong
aku wenging bang wiseso. Nun sewu yang dadosaken kagiyat raos sing manahipun ingkang wayah. Jangan diko Kanjeng Hyang Janur Gunung Kadingaren rawuh wonten ing negaring Traju Trisno. Ing wayah pun Stijo Bumo Narakasura ngaturaken sembah mahabekti kula kunjuk Hyang. Ah, gandak mlegudug suwaru kembel, semarante, semarante hawela, hawela. Mriki ger wayah Mas. Sinuwun Prabu Stijo Bumo Narakasura kula tampi akarya bobok raos manahipun ingkang bapa ing Soko Lima. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklim kula katur nger wayah Mas. Iye Kanjeng Hyang. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang wayah. Wonten menapa dene Janur Gunung rawuh jeng ngandika Kanjeng Hyang wonten ing Traju Trisna Hyang? Ah, menika ngaten nger. Wayah kula Prabu Stijo Bumo Narakasura estunipun anggen kula kedarang-darang prapta wonten negari Traju Trisna menika mboten kanthi kasengaja jalaran. Mugian datos neng kamu dengan beli negari Ngastina dinten sak mangke geger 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 sabab saking menapa mugian datos neng kamu dengan mboten sabab saking menapa awet saking tingkah polaipun inggih menika kadang jeng ngandika wayah kula pun Antasena lan wayah kula pun Pancawala anggenipun Pancawala menika kepengin nyuwun ngampil negari Ngastina mboten kang namung sekedap anggenipun kepengin raosaken dados Nalindra. Kula nuwun sewu lho, Nger. Estunipun aneh, ing atasipun negari kok dipun suwun ngambil menika rak mboten nama saemperipun lan mboten nama saklimrahipun. Menawi badhe nyuwun ngambil menika mujudaken satunggiling barang menika tartemtu badhe dipun nampilaken. Nanging menika negari lho, Nger. Menika negari. Inggih. Satemah dadosaken geger antawisipun Kurawa lan Antasena. Krono kadidayanipun ingkang rayipun Antasena menika pancen kondang bocah ndugal kewarisan Kurawa bubar mawut. Nanging ingkang bab eyang ing Soko Lima majeng wonten ing paparatan ngasta Kyai Cundomane wadene Cundomane saged karebat dening pun Antasena. Anak Prabu Baladewa ugi semanten ingkang wonten ing Mandura ngagar Kyai Nenggala ugi karebat dening pun Antasena mekasan sak mangke sami kepelajar. Lajeng wigatosipun menapa dene Kanjeng Hyang ngantos dumugi wonten negari Traju Trisna jermenika sanes perkawis kula menika perkawisipun Ngastina kalian kadang kula pun Dimas Antasena. Ah, kula namung badhe caosi kabar nalika mlajar kala wau anak Prabu Duryudana meling kalian ingkang Eyang ing Soko Lima Kanjeng Wong Ngastina utawi Kanjeng Paman Duryudana paring dawuh menapa Eyang? Ingkang paman inggih menika ing Ngastina paring dawuh Bapa Durna kula aturi pados pinto serayan sinten kemawon Nalindra satriya brahmana ingkang saged ngrebat malih negari Ngastina sakitanipun Antasena lan Pancawala mboten ujar mboten kaul temtu kula badhe maringaken negari Ngastina menika sak sigar semangka dhateng Nalindra menapa satriya ingkang saged ngrebat negari menika saking tanganipun Antasena ngaten nggih ngendikanipun ingkang paman Duryudana. Ing jumangkah angruh sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyukangku mambang ong jagat pasane kubathara panjenenganipun Hyang Durna menika mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti. Oh, kula menika pendhita lho nger. Kula menika mboten badhe wantun matur dura. Menawi ngantos kula wantun matur dura, tegesipun kula ngregeti dhateng jubah kula piyambak. Ngregeti dhateng kabramanan kula piyambak. Menawi dalem katen, Hyang, sak mangke sampun cetha nalipun Paman Ngastina, sinten ingkang saged ngrebat negari Ngastina saking tanganipun Antasena badhe kaparingan negari sak sigar semangka. Menika leres, menika leres. Menawi ngaten menapa ingkang wayah ing Traju Trisna pun Stijo Bumo Narakasura dipun parengaken sabiyantu botripotipun Kanjeng Paman Duryudana. Menika malah langkung prayogi mlayu jeng ngandika saged ngrebat negari Ngastina. Kula ingkang matur, menawi negari Ngastina badhe kaparingaken Nalendreng Traju Trisna, Prabu Stijo Bumo Narakasura. Kula dereng gasekeca, kula ingkang badhe ngelabrak Antasena. Ajeng ya.
Pranyono babar pisan. Jebul bakal kaya mengkene kamukten sing kudu ditampa dening Talingdring Radu Trisno Prabu Stijo Bumonoro Kasuro. Antasena. Adiku dicah bagus. Yen panjen si Adi ngeman karo uripe si Adi, mestine si Adi bakal maringke negara marang pun Kakang. Nanging to si Adi ngukui negara Ngastina. Apa kira-kira si Adi keduga lan kuat ngimbangi kekuatane Talingdring Radu Trisno? Antasena, aku sing teko aja kaget, adiku cah bagus Antasena. Wagut kati nyomawukyat ira wangwang ong. Nuwun sewu Kakang Mas, ngantos bingung raos ing manah kula kakanthi paduka Kakang Mas saking jangkar bumi. Ngantos dumugi titik lenggan sak mangke paduka Kakang Mas Sontorjo dereng paring dawuh kelawan Kang Rayipun Bambang Irawan. Nedya tedhak dhateng pundi lan menapa wigatosipun adiku diadiku cah bagus Irawan wonten timbalan pawarta sing dak tampa lamun adiku Antasena dumbani kelawan kersaning Kakang Mas Pancawala suwan marang negara Ngastina ingkang wigati mung bakal nyuwun ngampil dampar negara Ngastina ewadene Kanjeng Wa Prabu Duryudana ora maringake negara marang kadhangku Antasena wis ditekati ento bakal bedah negara Ngastina. Mula wektu dina iki yayi aja nganti si adilan pun Kakang keri ing gawe upama mengko Dimas Antasena bisa bedah negara ing Ngastina. Awas sak mestine lamun pun Kakang lawan si Adi melu ngempek kamukten ngrasakake kamukten negara Ngastina yayi. Ing katri gumulung mangrempak ing wadya Kurdakura. Kurdakura reka giri-giri ronanggana. Hong nanging menapa mboten dados dukanipun para pepundhen dene Kakang Mas Pancawala tuwin Kakang Mas Antasena pepundhen kula nggadahi niat ingkang kados mekaten Kakang Mas. Perkara kuwi kuwi perkarane Antasena apa dene Kakang Pancawala sing wigati upama apa sing di niati dening Dimas Antasena wis kelakon bedah negara Ngastina. Apa kowe ora kepingin yen to ngrasake kamukten negara Ngastina ingkang sejatine kuwi darbe ing para pepundhen Pandhawa ingkang dikukup dening pepundhen Kurawa. Mula Irawan ora usah dadak walang ati, hayo nusul adiku Antasena marang negara Ngastina ngempek kamuktening Kakang Mas Pancawala apa dene Dimas Antasena. Inggih Kakang Mas, monggo kula dherekaken bareng kalaupun Kakang Yayi suwawi kula dherekaken Kakang Mas. Sabdaning kokilo ring kanikara saketar om kene dungane engkong lir wuwu sing pine panca om om papa taking ayam ono om om Koko Prabu sewu-sewu kalampatanipun ingkang rayi tadah wadono dene sak mangke kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi wonten menapa dene ketingalipun wonten perkawis
ing Nedya Paduka ngendikaken dhateng ingkang Raka Indrawati ngengingi babakan lelampahan ingkang sampun kepengker udakawis tigang dinten ingkang sampun kelampah wancinipun nanggara kasih ingkang rayi mbabar pasumpenan wondene wanci pasumpenan menika kala wau dawah wonten ing wanci puspa tajem utawi kadoro dasih mboten kanthi kanyono-nyono Koko Prabu negari Ngastina kablabaking banjir ageng satemangin dangaken dampar kencana negari Ngastina kendang kapracundang kontal kaprapal guragapan nanggen kula wungu saking nindra pungun-pungun satemah gumana musik wonten manahipun ingkang rayi badhe wonten lampahan ingkang menapa ing tumanduk dhateng Projeng Ngastina nuwun sewu yayi. Jernyatanipun menika sanes kewajibanipun Maduka Yayi Prabu nanging kenging menapa Paduka sanget-sanget anggenipun amenggalihaken kawontenan negari Ngastina Koko Prabu nadyan menika wewengkon panguwasipun kadang kula sepuh Koko Prabu Duryudana namung saknyatanipun Pandhawa ugi andarbeni Projeng Ngastina mila wawon menapa menawi perkawis menika monggo sami-sami dipun petang tuwin sami-sami dipun unceki badhe wonten lampahan menapa ing tumanduk wonten Projeng Ngastina Koko Prabu sorating pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang diamanah hengkung sumungkem guling Poloe Dewa Narapati Tuwinares Swara Kresna Kalangkung Tresnaniro ing Koko Prabu sawetawis rawuh wonten ing Praja Ngamarta Karaharjan Tedhak Paduka Yayi pinantu ing Suka Basuki Koko Prabu kula antaraken bekti kula kunjuk yo Kresna ndak tampa Baladewa aku ngaturake basaku katuro Werkudara tak tampa Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Janaka tak tampa wonten menapa Koko Prabu dene Paduka pareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta sumengka pengawak bodro keparengan dawuhaken dhateng ing rayipun punta Yayi wale-wale menapa suwanipun ing Raka ing Mandura menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng liripun kados pundi Paduka paring dawuh mekaten mugi dados ing kawunikan bilih samangke negari Ngastina sampun bedah Yai Prabu Duryudana kepelajar ingkang Raka Mandura kepelajar Bapa Panembahan Durna ugi kepelajar sinten ingkang wantun damel risak negari Ngastina mboten wonten kesanes kejawi namung atmajanipun para Pandhawa inggih menika ingkang putrapun Pancawala kalian Antasena Yai Werkudara sabar Baladewa kakangku Aja waton bisa ngucap Antasena duwe niat apa medah negara Ngastina Werkudara kowe tak kandhani Antasena ngrajangi pakartine kadang itu ya kuwi si Pandhawala ingkang kepengin lan kaselak lenggah dampar ora ketang mung sauruping damar saumuring jagung nganti dadi dukane Yayi Prabu Duryudana geger negara Ngastina Antasena ngobrak-abrik para sata Kurawa Nenggala agemaning pun Kakang Diasta utawa digawa dening anakmu Si Antasena. Wah, caedan.
Koko Prabu rumaos lingsem dene mekaten pakartinipun Pancawala. Lare wingi sonten ingkang wantun ngorek-orek dhateng pasuryanipun tiang sepuh. Bebecer sosro wirang dhateng para Pandhawa. Lenggah prayogi kula ing mratitesaken perkawis menika, Yayi. Kanjeng langit kelap-lapaton lerken sanging risang mawe gandrum Yayi Antasena piye Kang banjur bakal pirang dina meneh nggonipun ngakang lawan Siadi nunggu marang rawing Kyai Antisura percaya karo aku ora usah semelang Kyai Antisura kuwi nadyan wujud satu wana wujuding gajah nanging kuwi gajah pusaka. Kuwi wujuding gajah sing pancen beda karo gajah-gajah liyane. Ya mung Kyai Antisura sing ngerti sapa besok ingkang pantes bakal lintir ke Prabu Ningstina lan sapa ingkang pantes lenggah dampar. Mula nek nganti mengko gajah Kyai Antisura tekan negara Ngastina nggawa pawongan sapa wae Kakang Pancawala aja nganti duka. Iya Yayi. Pun Kakang bakal ikhlas lair lan batin ora duwe rasa ngersula. Ya nek ngono dinteni mbuh tekan kapan pokoke kudu ngerti sapa sing pantes dadi ratu ning negara Ngastina Kang. Mas Irawan Dimas Antarja nggih Kakang Mas kula ingkang sowan. Ih Kakang Mas kula ingkang sowan. Ngopo e Kang? Ya mergo pun Kakang wis krungu Yayi. Pun Kakang mireng yen to siadilan Kakang Mas Pancawala bakal kepengin ngrasakake dadi ratu ning negara Ngastina. Tumulipun Kakang lusul ana ing kene sayekti ora ketamung sithik ngempek kamukten negara Ngastina. Sik aja ngawur. Panjeni ati Kakang Pancawala kepengin lenggah dampar. Ning mau ngendikane Simbah Patih sing ngerti lan sing pono babakan negara Ngastina kuwi ming Gajah Kyai Antisura. Lah terus piye Dimas? Gajah Kyai Antisura Kakang Pancawala matur ngersani Gajah Kyai Antisura sapa sing pantes antaraning Kakang Pancawala apa aku sing lenggah dampar ora ana sing dipilih. Malah Kyai Antisura medal saka wantilan mlebu ngalas seprene urung bali. Lah terus kok Dimas ora tumuli mukti ana negara Ngastina. Aku wong nerima kok Kang nek pancen ora dikeparengake lan aku kuwi ora duwe ora kewahyon kanugrahan babakan kamukten wis trima dadi satriya ngene iki ya ora apa-apa. Tur Kakang Pancawala ya wis trima dadi satriya ngene iki ya ora apa-apa. Iya Dimas Antarja. Pun Kakang sayekti mung nyoba marang katrimaning urip. Jebul tinemune dudu Pancawala ingkang pantes lenggah dampar nadyan pun Kakang Ki Putra ingkang tinemu pembayun lancur Pandhawa ingkang tuwa dhewe nanging jebul ora kasinungan kanugrahan mula pun Kakang trima mopo Yayi pun Kakang ora apa-apa gunjang ganjing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ing Gumarupa kono angin gedhe. Lambaing Kyai Antisura ingkang nggendhong Raden Abimanyu. Minggah wonten ing Datulaya. Raden Abimanyu kalenggaken wonten ing dampar kencana kagyat kadra kasang sanggyaning para putra.
soto laruto saking kudo sang guru kulo ya namutu so sang Sri Dimas Sondo Seno biyekang aku sebeling aru sampeyan to wis matur ojo runtik atine ojo gelo rasane harpo dikoyo ngopo iki isih getulit gading awake dhewe iki isih seduluri awake dhewe saiki cetho yen to pancen sing kedunungan wahyu ning ratu kuwi ya kuwi si Abimanyu mula Kakang Pancawala Irawan Kakang Antarja Kakang Garukaca dadi seksi ya pancen Abimanyu iki wis entuk wahyu ratu ning kuat besok bakal lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina saora-orane turune si Abimanyu Kang. Wes. Saiki gandheng wis ana ratune sing dapuk Nayaka aku. Dimas sing dapuk Nayaka. Heeh. Kakang Pancawala dadi patih. Ya wis aku kari manut patih jero. Patih njaba. Wah, mulane ora tau kena kasus. Ning njaba terus kok. Kok tak loloi tangan cangkemmu lho gong kuwi. Kanu Irawan dadi tumenggung. Nggih ngestaken dawuh Kakang Mas. Senopatine loro. Kula ngabrak apa? Senopati kok kaya genter kaya ngono. Nggih pun sinten? Senopatine Kakang Garukaca karo Kakang Antarja. Nek ana apa-apa sing temanggung jawab Kakang Garukaca Kakang Antarja. Yo Dimas aku manut. Yo Dimas aku manut. Kulo Petruk tukang asah-asah. Wah. Mboyo tumenggung po lurah po apa ngono lho. Abdi dalem kok mung asah-asah. Ya kowe tak dapuk dadi tumenggung. Oh nggih. Kulo napa ndarah? Saora-orane mesti aku paling ora ya banyak dalang samunggaling ya, Truk. Aku ora ana pas banyak dalang ki mung anu mung apa jenenge? Kulo napa ndara? Kowe RT. Oke, ora masalah. Tak gawe angel nek do gawe KTP. Gawe KTP ra nggo cap RT tidak laku. Ya ora ngono kok. Ora ana piye? Kabeh do dadi senopati patih. Petruk dadi tumenggung kok aku RT iki adil ora? Lho. Hah? Ayo. Aku kudu dadi prameswari. Tak cocok sirahmu kowe. Prameswari ini sapa? Prameswari ini ndo Rabi Manyu. Njuk kowe rabi karo iki no piye? Lah nek gelem dengkul kowe tengok kene wae. Wis kowe tengok kene. Ngono. Ora ngono, piye? Mlumah. Ngene. Heeh. Dadi apa aku? Dadi paidon. Maksudnya? Ayo nek ratu idu nang cangkemmu kuwi. Mesti was mempeng ora. Aku dadi embanmu ya. Wah iya. Ya, sing lak sing sok barengi ratu nek metu dedeng nang semar nesu semar ngono kae. Ora soal man. Wis ngono wae, kowe pokoke engko dadi apa-apa sakarmu kowe seksi sibuk, Gong. Oke. Ao, Mas Senopati ora malang krik ning rapi ratu. Yo, Mbak Gong. Ngono sopan dikit kenapa sih? Wis yo Kang pokoke aku patin jero aku patin jaba Kakang Pancawala patin jero terus Sinawan Tumenggung senopatine Senopati Antarja Senopati Galukaca yo Dimas aku mengkari manut pokoke sapa sing arep ngagro-agro lenggahing adiku Abimanyu ning negara Ngastina Senopati Senopati kudu tata-tata samapta ing gati sawi geng diri yo Dimas ngesta dawuh. Iki Abimanyu malah ngedangkrang ana ing dampar negara Ngastina. Kakang Mas Setijo Bumanara Kasura ingkang rawuh wonten negari Ngastina. Abimanyu wonten dawuh. Negara kundurna marang Kanjeng Paman Duryudana.
mesakno Kanjeng Paman lan sakurawane padha nungsang buyang padha mlayu wedi kalawan pengamuke Dimas Antasena. Iya Nabi Manyura menehake negara Ngastina marang Kanjeng Paman Duryudana. Aku engko wis disroya dening Kanjeng Paman lumantar bapa Penemban Dana. Kudu ngrebut negara Ngastina. Yen aku iso ngrebut negara Ngastina saka tanganing para putra Pandhawa, aku bakal diparingi negara sak sigar semangka. Kang, iya Dimas. Ana parang muka saka ngendi? Lah iki kok saka ngendi piye to? Kakang neraka sura ini kok nggugu arepe dhewe mungsuhe aku, aja kuwatir. Kang Stijo, Gatotkaca piye? Ngerti yo, iki Senopati negara Ngastina. Raden Gatotkaca. Lho, wis ndapuk Senopati ora ning kene bapane rembugan. Menyang ngendi? Ning Jowo, Babu, Babu Yayi. Kenaono bos datang kok malah bedengus nang kono. Awas kowe. Ora ono wong apa-apa, das. Ono ngarep dinggoni kok. Malah ora pindah sapluk raimu. Iya, oke. Oke, ora masalah. Suatu saat pembalasan pasti datang. Sapa-sapa? Oleh Tuhan Yang Maha Esa. Wiki nek wis sia-sia karo wong ngenten iki, pembalasane ra dosa apa? Pembalasan teng hari akhir niku mesti sampean mulai kate Werkudara, kowe iso ngeplaki Petruk, nyogodo sirahmu. Tieng. Iki nek ngenengi aku tak keplak ndasmu lho. Dolanan gudhek kok ngeneng ning ngarepe Nata Ndarawati. Nomeng mrakteke kok, mrakteke iki sliwas-sliwer nang mripat. Eh minggat. Nesu. Lah iso jak guyon kresnane. Petruk ora. Genane ngarepe bendara kok dolanan gutek. Anggemu iki sapa padamu wa? Sinuwun Ndarawati, Prabu Sir Sri. Sri Bathara Kresna. Heh, cenanangan ora. Syukur dikeplak. Heeh. Ah tak bales engko. Lho. Wani wae, wani nglimpe ta. Wadake tuwa Bagong karo Kresna. Abimanyu wonten dawuh. Antasena. Piye, Pakde? Pancawala wonten dawuh. Aku ora maido kaya ngapa to kadrenge ngrasamu nggonmu kepengin saben putra Pandhawa kuwi mesti padha kepengin lan kepi-kepi ku majen ku pengin lenggah dampar negara Ngastina. Merga wis padha ngerti saka Piyai Sepuh yen Ngastina kuwi darbeke para Pandhawa ning ora kaya ngene iki carane. Aja kaya ngene iki. Siji. Kowe mbedah negara Ngastina kuwi dadi kapitunaning para Sata Kurawa lan Yai Prabu Duryudana padha keplayu. Saora-orane jejereng Sasra Wirang. Angka loro, nek nganti kowe ngrebut negara iki kowe dosa. Dosaku ning endi? Kowe miradati kodrating jagat. Kodrating jagat sing endi, Pakde? Lho, Ngastina kuwi sesuk baline kudu nganggo perang gedhe Brata Yudha Jaya Binangun. Monggo tanpa perang gedhe kuwi para Kurawa ing watak Angkara Budi Candala bakal nderbola ngebaki jagat. Monggo Pandhawa wis dinutus dening para Jawata minangka utusaning adil mbrasta Angkara murka. Yen ngono kowe seneng, yen Angkara kuwi ngebaki jagat, jagat iki kobar panas mergo Angkara ora iso disirep dening para Pandhawa. Ora. Lah iya mula nek tumindak apa-apa iki taran karo wong tuwa ora sak kepenak dhewe kaya ngono. Abimanyu, wonten dawuh. Mudhun, inggih. Ngestaken dawuh, won nyuwun pangapunten. Kula wau kula mboten kanthi kasengaja dipun saut kalian Gajah Antisura dipun lenggahaken dampar
Lah Antasena kowe iki nebut negara areng apa? Nuruti Kakang. Kakang sapa? Kakang Bagong. Brek. Gong ora. Wis meneng to kowe lho wis miring. Gone cupet e. Ha ya ora rasane kok ngono ora. Kakang Poncawala. Poncawala wonten dawuh wo. Ya bener kowe iki tiba Pembayun. Nanging saiki wis kurumangsani to. Yen to ingkang kuat bakal lungguh ke Prabu Negara Ngastina kuwi ora kok ming kudu putra sing metu Pembayun. Nanging sapa ingkang pancen wis pinesti marang keparenging dat kamurweng dat bakal nyambung turas sing para Pandhawa. Nggih, kula sampun mangertos. Wis lega sampun. Ayo kondur. Nggih, ngestaken dawuh. Ndasira. Apa, Pak? Bali. Yo. Terus? Ndara Antasena wedi lho bapakne. Oh, bapakne kok ya. Kowe kira bapak wedi ora? Ra. Oh. Setan kok kowe iki. Nyata ku anak setan kok. Lho. Kowe ngayal banget, Kong. Getak ndara karo kudaron. Ndasira. Apa, Pak? Bali. Yo, Pak. Ora sembodo sore mau gleleng ya, Tru. Oh, sapa-sapa dijotos sigene digetak bapakne wedi. Ning Antasena iki gleleng tenan lho, Tru. Oh, molak-malik ora. Sapa sing ngomong keplaki sirah iki? Ora kok, Den. Damai. Damai-damai dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya, Pak ngestoke dawuh. Kakang Bontor Jogon Bali. Yo. Wah, Abimanyu wonten dawuh. Kakangmu Gatotkaca nendi? Ingkolo wau wonten mriki nanging sareng wonten rawuhipun Kakang Stijo Bumonoro Kasuro kekalipun sami abenajeng wonten ing alun-alun. Lho, Stijo tekan kene? Inggih, Wo. Napa? Badhe nyuwun negari Ngastina. Pawadane apa Stijo anakku njaluk negara Ngastina? Dipun dawuhi kaliyan Eyang Durna ngendikanipun badhe dipun paringi negari Ngastina ingkang sepalih. Cah goblok tenan kok. Antasena. Ngopo, Pak? Baladewa kakangku ngendika yen pusakane tok gawa. Heeh, bareke. Yo. Kok tak titipke bapak? Ora. Bareke dhewe. Yo. Bareke dhewe kok njur titip-titipke bapakne iki anggape bapakne iki kongkonan iki. Wah, oh, bocah kok ora ngerti karo wong tuwa. Wis wani ngrebut pusaka Nenggala kok titipke bapakne. Pira bare iki tanggung jawab. Endi, Gong? Golek obat mumet. Mumet pergo dikampleng kok golek obat ora. Ya sak ora-orane digunyer, gunyer-gunyer. Digunyer dengkul mlocot. Eh, hey, Tru, nyilih dengkule, Tru. Nggo ngopo? Nggo gunyer. Ulinamu ora. Gunyer nganggo dengkul ora. Tak balekke, Pak. Balekke. Yo. Senopati Ngastina Raden Gatotkaca rasah dadaku kan gunung tanpa guna. Ngastina Bali darbe ing paman Duryudana aku entuk separone negara Ngastina. Ayo jajalan Gatotkaca pecah di adamu. Ah. Gatotkaca, Gatotkaca.
Ngestijo unten timbalan. Cubluk ing narar nalar cingkranging samu barangku ya kowe. Lirupun kados pundi paduka paring dawuh mekaten. Lho, kok seta? Kok kowe kok percaya karo Begawan Durna? Kowe ngrebut negara Ngastina saka tangane si Pancawala Antasena, kowe arep diwehi negara Ngastina separo ngono. Eyang Durna ngendika mekaten. Kok seta? Selagine wong tuamu Kresna ingkang srawung karo Begawan Durna kuwi luwih suwe tinimbang kowe, aku sithik wae ora percaya karo Begawan Durna. Lah kok dadi anakku lanang gampang men diapusi? Nek nganti kowe mengko diparingi negara Ngastina separo, wis kowe nyuwun apa karo Pun Rama? Tak paringi, nggir. Tak paringi. Nyen nganti mengko Durna cidra mubaya. Tegese ora nyoto ucape Begawan Durna. Traju Tresna tak jaluk nang panguwasaning Ndrawati. Sampun ngaten Rama, ayo bali. Ih, ngestahaken jawu. Luar ngopo? Balik ke pusaka. Truk, nun. Golek ke Durna. Teng pundi? Wis kok golek ngene ora ketemu tak ajar kowe. Waduh, cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan setengah 6 iki engko. Aku ora ngerti Durna nang ndi, Gong. Nun. Golek ke Siwa Mandura. Eh, sudi. Lho. Ajar kowe. Sing akon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonan iki anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Iki kaya yak-yak wong ora wani mbok ya menyang. Wela-wela. Sing tuwa melu ngecak. Lah kowe iki ngayal kok. Ngayal apa? Aku lho bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong iki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae, maleso, maleso ning kuwi goleki Siwa Mandura. Wis kewe males, nyo males nyo. Emoh. Maleso ora popo aku ora pasang walat. Nan? Yo. Asli lho iki. Tenan. Piye? Wis sakarepmu. Piye, Mas? Sakarepmu. Wis kewe maleso. Pisan wae tuk ngono terus goleki kok ora anu Siwa Mandura. Ah, ngapusi kae ya. Engko bales kowe ketara kedap kedip. Amripatke mripate sapa wae kedap kedip. Nggih wis. Nan? Iya. Aduh, saya. Ya ya. Nggih wis to, engko iki wektune slantek. Iki piye to iki? Arep mrene ra wani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono kok guyon. Guyon aku ki ratu kok dijak guyon. Rumangsane aku ki Nalendra iki dicutuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digo bali? Hus. Kok sino Mandura? Yo, ge wis yo. Ge. Wis kono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padosi iku. Yo, piye? Ono apa, Pak? Saman dipadosi Ndara Antasena. Wih, lah jagat paisane ku Bathara. Eh, ning ngopo Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Awang tangane digeret sampe nek dhewe kok aku ya mung ngirokke suara Ndara Baladewa kok. Aku ya ngru ketemu Durna. Ya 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 ya. Lho, Gong kok Durna kok gawa? Lho, kok Baladewa tak gawa? Aku goleki Durna, aku goleki bareni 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 ya ya. Kaya lara rampung-rampung selak padang malen. Mbak, apa nggih? Aku arep balik ke pusaka. Oh iya iya tak terima, tak terima. Nyo. Oh iya iya. Pun jadi tombo. Gek ditompo iki. Ketok.
ora edan kowe iki. Lah wong sampeyan iku dibalekke pusakane iki gak dito. Betul ora edan. Ah, kowe iki pusaka tenanan. Ya. Lho pusakane dhewe kok wedi ora. Oh, tak terima yen sasena, tak terima, tak terima. Yo, nek ketemu karo Siwa Ngestina negara wis ora tak nggo. Nek arep dilenggahi meneh entuk. Oh iya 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 Antasena iya. Mboten antene. Sapa? Kang Wa Mandura. Ha kuwi apa? Ora omong-omong. Iki ngopo Bagong kok nesusune apa? Tak goleki. Ya aku wis tekan kene. Nggih ampun dadi kaya mundurke pusaka, Pak Dhe. Pusaka apa? Lho, Pak Dhe rumangsa kelangan pusaka ora? Iya, nenggala tak kundurke. Yo. Sono nek gunake nenggala ora ngawur. Yo. Iki mergane, Pak. Oh, tak cocok sirammu modar kowe. Kene ya dawa dira pusakane dhewe ya, Tru. Dek ana wis nyekel pusaka. Iki pitik sapa mlebu pekarang aku iki? Ora ana Baladewa kok ngrembug pitik kowe. Wis diasta, yo, tak trimo. Ngestina tak kundurke, Pak Dhe. Yo, tak trimo Antasena. Wo, sinuwun Ngestina sajake ora trimo, Gong. Halo, mlayu-mlayu ngirit para sata Kurawa. Dendam karo Ndara Antasena, Ndara Pancawala. Matur Ndara Werkudara. Yo. Bulung ora mulang karo anake. Ora ngajari karo anake. Wong gerang model piye kowe? Samadangi jagat tok mungom-mungom sapucak ing bukir gunung-gunung pun paripurna. Ya. Purwa Madyawusana pun wilujeng samudayanipun. Mugi-mugi wilujeng lancar lan tansah nampi yuwananing Wang Mahanasa saklami-laminya. Ya, Semar. Nek wonten lepate kula sak kanca nyuwun pangapunten jeneng menungsa ya kedunungan luput, kedunungan salah, kedunungan lali. Ya, Semar. Sura sudra janing kang ratsuh berasut kaping kula Darmastuti rahayu sami makarya rahayu samya pinanggi ndara.